Ndara Werkudara kok dunake kancane to ngeplak aku kowe. Yen pancen garwani karo Durna. Mungsuhe dudu sapa-sapa? Mungsuhe Werkudara. Oke, Gong. Sadar Gong, cerewet menengo. Wis ben tak niati kabeh. Niate pancen aja mungsuhi Bagong ora masalah. Nek sampean belani karo Begawan Durna, mboten napa-napa. Dikira kula wedi karo sampean. Wis biyen tekan saiki ora arep wedi Bagong karo Werkudara. Ngerti kaya ngono ta? Blusuk keneng kaleng biyen dek cilik to. Sing ngomong sapa mbok mikir. Sampeyan iku cilik. Tak totke nang ndi dolan nang ndi tak totke nganti sirah tanggo sikil tanggo sirah. Manggagas lelabuhane Durna karo Bagong. Blegegegugeg sabdulita mel kaya dene kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Ing atasipun namung sak sudung kula kemawon. Lah kok kerawuhan priyagung. Mboten mangling. Menika pepunden kula para Pandhawa, Den. Sinuwun Puntadewa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Iya. Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha Kakang. Mung salam taklimku wae katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi. Ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar dipun sekecakaken anggenipun lenggah Ndara. Ora kurang prayoga prataning Puntadewana ing Karang Kadempel Kyai Semar Badranaya. Ndara Werkudara wilujeng Den. Wah. Semar yo slamet tekaku. Ora nemolan sewiji apa. Aku ngaturake basaku katura. Dipol Semar Badranaya. Kula tampi ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar. Ndara Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka. Nggih. Dipun prayogekaken anggenipun lenggah. Iya Kakang Semar kaya ora kurang prayoga. Ndara kula sedewa bekti kula kunjuk Ndara. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha. Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha. Aku ngaturake salam taklimku katur Kakang Nayantaka. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Sami dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Nala Gareng Petruk, apa dene anakku Bagong. Aja ninggal tata krama dole. Ngaturna sembah kelawan bendaramu ing katemben rawuh iki Nala Gareng Petruk apa dene kowe Bagong. Sinuwun Darma Kusuma kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Ya Nala Gareng ndak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana Panakawan kula pundi nggo jimat. Dayanana ing kasantosan Ndara Werkudara bekti kula katur. Yo Nala Gareng ndak tampa pangestuku Tampanana. Nggih. Kula pundi Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya Nala Gareng ndak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Ndara kula sedewa bekti kula kunjuk. Iya Nala Gareng ndak tampa. Nala Gareng ndak tampa pangestuku Tampanana Nala Gareng. Lho niki sangat anggen kawula dadosaken jimat. Dipun sekecakaken anggenipun sambil lenggah wonten ing Datu Laya Praja utawa ing Karang Kadempel mriki. Ya Nala Garengku ya wis ora kurang kepenak praptaku Panakawan. Sinuwun Prabu Darma Kusuma, Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Ya Petruk ndak tampa. Ya Petruk ndak tampa. Ndara Janaka, Ndara kula sedewa bekti kula. Ya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana. Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Panakawan Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Dipun sekecakaken anggenipun sambil lenggah. Ya Panakawan kaya wis ora kurang prayoga. Ya Petruk kaya wis ora kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara bekti kula kunjung nggih Den.
Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanono. Ya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanono. Ndara Janaka, Ndarana kula Sedewa, bekti kula kunjuk. Iya ya Bagong ndak tampa. Ya Panagawan Bagong tak tampa. Panagawan Bagong tak tampa pangestuku Tampanono. Kula pun dinggo jimat paripek. Dayanana ing kasantosan dipun sekecakipun anggenipun sami lenggah. Iya ya Bagong kaya surah kurang kepenak. Iya ya Bagong kaya surah kurang kepenak. Prataku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu Ndara. Kaget raosing manah kula. Mboten kanthi kanyono-nyono ing atasipun namung sak sudung kula kemawon. Namung sak papanipun Semar. Lah kok kerawuhan para priyagung sami kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Ndara. Menawi kula nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang, kula mboten badhe suwala. Waton wonten dasar kalepatan kula. Upami rawuhipun dika sedaya menika namung badhe paring ganjaran dhateng Semar, lelabuhan apa sing pun kula lakoni. Den keparing abdi pun Badranaya cumadung dawuh Ndara. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Aja kaduk ati kadron penampa Kakang Nayantaka sayektine prantaning punta sakadang ana ing Karang Kadempel jumbuh kelawan pawarta ingkang wis ndak tampa. Nalika semana tumuli aku rembugan kelawan kadangku ing Jodipati apa dene Madukara. Wondene gumolong ing rembug nalika semana daya-daya panjenengan ingsun bakal kadherekake sowan ana ing Karang Kadempel. Nuwun sewu. Kabar napa lho Den? Kula kok mboten ngertos malahe. Sampeyan krungu kabar napa babagan Karang Kadempel? Pawarta saindenging jagat wis padha prisa. Bebasan jagat nganti kebrebeken marang kumandhanging Kyai Semar, nggone kepengin bakal mbangun jiwa. Kyai Semar malah praptaning Puntadewa ning Karang Kadempel sayekti bakal nyuwun priksa. Mungguh apa ta werdine ingkang wis sinebut bakal mbangun jiwa mau. Muga kepareng ana ambabarana marang punta sakadang. Upama Kakang Semar bakal paring ilmu, upama Kakang Nayantaka bakal paring pewarah, Puntadewa sakadang ora bakal keri nedya nyadong timbalaning Kyai Nayantaka saha yen to dikeparengake sawetara wektu punta sakadang bakal mapan ana ing Karang Kadempel sinambiang ngenteni sabdaning Kyai Semar mbok menawa bisa wuwuh undhak ing kawruh bisa mundhak ngelmuning para Pandhawa krana nggone Kyai Semar nedya mbangun jiwa iki mau. Kyai Semar Kyai Nayantaka blegegek-ugek sadulita mel mboten kanthi kanyono-nyono jebul bendara kula Pandhawa menika satunggiling satriya ingkang sami lantip panggrahitane. Nadyan dereng kawiyos sing ngatur nembe ginebeng wonten saklebeting manah kemawon. Lah kok tanggap ing sasmita. Kula ora percaya nek sampeyan krungu pawarta menika saking para kawula saking para nayaka. Ning merga sampeyan nggone Mahasingasamun wekasan saged maos batosipun Semar. Syukur Ndara, syukur. Niku tegese sampeyan satriya ingkang ora ninggal lantiping panggrahita, ora nggunakake tata lair tok, ning sing manggunakake tata batin. Lah niki lho. Niki sing kula senengi enten mriki niki. Racak-racaking satriya yen wis kesinungan derajat pangkat, kesinungan daya kawijayan sing ngungkuli marang sak pepadane niku adat sabene sing digunakake ming tata lair tok, batin ora tau digunakake. Lah enten wonten niku kathah para satriya ingkang keseluruh dalan sing kleru, keseluruh marga sing boten sakmestinipun. Mula Ndara jejering satriya menika kedang ginakaken paningal lair nanging paningaling batos sampun ngantos kantun. Amargi menapa? Menawi boten ginakaken paningal batos, badhe nungsang puyang numbuk bentus lampahipun. Iya Kyai Semar. Sabanjure aku nyuwun keterangan marang saka Kyai Semar Badranaya. Menggah apa ta wigatine dene Kyai Semar
nedya mbabar bangun jiwa mau sayektine kepiye? Niki mung rasa prihatin kula Raden. Raos prihatin kula dhateng kawontenan sakmenika utamanipun kawontenan negari Ngamarta. Ngamarta menika dipun asta dening pepunjuling para satriya inggih ndika Pandhawa gangsal cacahipun jumbuh kaliyan dasar negari lan ugi jumbuh kaliyan panembahing titah. Iya Kyai Semar. Ning nuwun sewu. Beciking Narapraja kok mboten dipun kanteni kaliyan beciking para kawula cobi to. Nek sampeyan purun mandhap wonten ing Kitha Goro, langkung-langkung wonten ing Karang Pradisan minggahing wonten ing Parden. Negari Ngamarta sakmenika sampun beda kaliyan negari Ngamarta ingkang riyin lho, Den. Negari Ngamarta sing biyen iku negara ingkang panjang punjung pasir pawukir Lojinawi, gemah ripah karta tata Raharja. Kawulane padha tentrem, kawulane padha ayem, boten suk-sukan pikire, boten suk-sukan atine. Kabeh-kabeh duwe rasa hormat ngurmati marang sak pepadaning urip ing bab samukawisipun. Ning sakniki kok benten. Sakniki adoh sungsate. Kawula Ngamarta racak-racake padha nggugu karepe dhewe, malah luwih-luwih ora percaya marang pernatan hukum negara Ngamarta sing diugunake hukum pribadi diri pribadine dhewe. Waton kasembadan sing gigayuh, pundi-pundi kathah regejegan, pundi-pundi kathah bentak sirah, kawula pun boten tentrem. Gesanging kawula menika raosipun namung was-was kuwatir durga ngongso-ngso lan sapiturutipun. Kawontenan ingkang mekaten menika kala wau nuwuhaken tandha prihatos saklebeting manah kula. Tumuli kula kepengin bangun jiwanipun para kawula supados wangsul minangka dados jejering kawula negari Ngamarta ingkang pitados kaliyan pranataning hukum lan pitados kaliyan menapa ingkang dados gegebeganipun negari Ngamarta. Kiai Semar yo pancen mengkono. Malah aku ngaturake panuwun Kiai dening atase ming sak Kiai Semar nanging banget nggone nggatekake kahanan negara ing Ngamarta. Yen to pancen mengkono panjenengan ingsun rumangsa luput ing atase minangka jejering Nalindra ora mawas marang gelaring kahanan negara Ngamarta ingkang dak buru amung kanikmataning praja Ngamarta sartaning para nayaka Punggawa dene kawula dina samengko rumangsa dikiwakake dening Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma Kyai. Syukur Den. Wong niku lho apik-apike wong niku nek gelem ngakoni luput. Apik-apike menungsa niku nek gelem ngakoni salah. Ngoten. Nek sampeyan wis rumangsa kelimput anggenipun ngatekaken para kawula niki dadi pratandha lan dadi pancatan anggen kula badhe bangun jiwanipun kawula sak negari Ngamarta, jiwanipun para Pandhawa menika mangke badhe kasembadan. Matur suwun Ndara. Iya Kiai Semar. Wosipun sampeyan ampun kendhat anggenipun tansah netepi dhateng darmanipun utawi warah kawruh ing kraton. Warah kawruh ing kraton piye Kiai Semar? Napa kudu kula baleni melih? Mergi sampeyan pun diwulang duk nalika badhe jumenenata wonten negari Ngamarta duk nalika semanten. Warah kawruh ing kraton menika tanganipun wonten 9 cacahipun. Ana 9 Kiai nggih. 1 wajibing ratu, angka 2 pengageming ratu, angka 3 pambeganing ratu, angka 4 lelabuhaning ratu, angka 5 kekasihing ratu, 6 patraping ratu, 7 gegayuhaning ratu, 8 junjunganing ratu, 9 bandaning ratu. Niki enten werdine dhewe-dhewe waton sampeyan boten ninggal cak-cakan sangang perkawis niku. Kula kinten sampeyan tetep ditresnani dening para kawula. Iya Kiai. Wajibing ratu menika kudu tansah anata, haniti, hamariksa sarta misesa dhateng para kawula. Menika wajibing ratu. Angka 2 pengageming ratu menika sampun ngantos tinggal marang pakarti sama beda dana denda. Mboten sah kula jlentrehke
wong sak donya niku wis do ngerti kabeh tembung sama beda dana denda. Iya. Angka 3 pambeganing ratu. Sipating ratu kedah saged hamong, hamot, hamengku sarta hamangkat. Angka 3 lelabuhaning ratu anatepana berbudi bawa laksana animpuna ing aguna amumpuni ing kautaman. Angka 5 kekasih ing ratu tumindak adil bener sentosa lan wibawa. Angka 6 patraping ratu nglunggana watak lan tumindak wicaksana wiwaha wisuda lan wiguna. Angka salajengipun 7 gegayuhaning ratu marsudi mrih hayu hayom hayem lan hangayani. Iya Kyai Semar. Angka 8 junjunganing ratu murih sageta jejeg adeking praja katentremaning kawula sambung memitran liyan praja kerukunaning bebrayan agung. Wondene ingkang pungkasan inggih menika pengageming ratu Nalindra kudu darbe kasekten kesabaran kawaskitan lan kapinteran. Mengkono Kyai sangang perkawis menika menawi dipun agem lan ditindakake kula kinten sampeyan tetep dadi junjunganing wong sak praja Ngamarta. Ning kejaba saka niku sasampunipun sampeyan dados junjungane wong sak negara Ngamarta tetep mulat karo kahanan negara. Tegesipun sampeyan kudu tansah mulat kaliyan kahananing para kawula ingkang panjenengan caketi sampun ngantos kawula ingkang mapan wonten ing kutha Gorotok ning klebu wonten Karang Pradesan wonten ing Parden pagunungan kedah panjenengan caketi jer menika ugi kawula panjenengan aja banci ndemban siladan sing cedhak ratu mangrangkul sing adoh Nalindra mangsisihke niku mengke dadi srana tetel kapercayaning para kawula. Nek pun tetel kapercayaning para kawula nuwun sewu lho Den, nuwun sewu. Ampuh dikaya ngapa kekuatan sampean ra iso ngalahke kekuataning kawula. Iya Kyai Semar, aku ngrumangsani nggih. Syukur nek pun ngrumangsani. Kanthi cara mekaten monggo sakmenika wiwit dipun dandosi jiwaning para kawula srana sampun ngantos panjenengan ginakake Prabeya, sampun ngantos panjenengan ginakake bondo donya ning rasa niku sing luwih wigati. Rasaning kawula mancaketi sing mapan wonten ing Karang Pradesan, sing mapan wonten ing pagunungan mang cedhaki, mang raketi utawa mang dudul penggali para kawula. Nek kawula rumangsa dicaketi atine niku mengke kawula rasa mbok paringi bondo brana picis pun padha sengkut gumregut bangun negara lan mastuti marang pernataning hukum negara ing Amarta niku. Ning nek sampeyan bola-bali menggunakake brana picis niku ateges sampeyan gunakake cara-cara sing luput. Merga brana picis niku iso ngajeni sawijining wong. Iso Ndara, saged pendak-pendak sampeyan paring brana picis, pendak-pendak sampeyan paring dedana dhateng kawula. Kawula saged ngajeni sampeyan ning nuwun sewu sing jeneng bondo niku iso entek. Nek bandane entek sing mangkeki brana picis sing ngajeni karo sampeyan wau nyedak mawon mboten. Nyedak mawon mboten. Sampeyan iso ngitung pira cacahe rewang sampeyan, sampeyan iso ngitung pira cacahe rowang sampeyan, mitra sampeyan niku nek sampeyan cilik lara gedhe tekaning pati niku lagi iso ditonton pira cacahe kanca sampeyan. Sing tilik karo sing layat. Pun niku tok. Iya. Mengkono Kyai nggih. Mula dadi satriya niku utawa dadi Nalindra niku wajibe kudu loro dinggoni kabeh. Loro dinggoni kabeh tegese kepisnani karo diajeni. Nek iso niku dienggo utawa iso digunakake utawa dilakoni. Mergo nek ming diajeni kaya kula crita wau, nek wis entek bondo sampeyan blas ora bakal diajeni. Ning nek ditresnani, niku luwih dhuwur derajate mbangane diajeni. Mergo nek ditresnani niku arepa nuwun sewu. Sesuk kala mangsa panjenengan niku wis mboten wonten ning kuburan sampeyan diparani sanak kadang mitra kawruh tangga teparo dijalukke ngapura karo sing gawe urip niku tegese ditresnani. Ngoten? Nek pun ditresnani ngonten niku
kepenak uripe ning carane supaya ditresnani niku sing angel. Paling ora kudu totoh rasa, totoh bondo, totoh raga lan sapiturute, aja seneng mutangke budi. Aku labuh karo si A, aku labuh karo si kae. Sesuk muga-muga nek aku kerepotan dilabuhi. Lah niku jenenge sampeyan tumandang ning mutangke budi kanthi ikhlas. Mboten sanduwe pamrih napa-napa. Rungokke, Tru. Kowe senengane nek labuh karo aku mesti ya mutangke budi. Bapak nek do ngene iki kok ya ngendikane ya titis ya Reng. Wah, bapak ki nek metu petake ya ora kaya Semar. Mula bapak ki diarani Sang Hyang Bathara Ismaya Ngejawantah. Lah iya. Aku seneng ngrungokke bapak nek kojah ngene iki iso temameng ning ati tenan ya, Gong. Lah. Kok ora piye to? Aku iki Semar omong ngene ora tau percaya to. Aku kowe meneng wae ndangkung isra ndara-ndara Pandhawa do rawuh mrene. Kowe do percaya ora masalah. Nah aku ora kok. Nek Semar ki mandi omongane kowe ora kowe sugih wingi-wingi. Nyatane seprene ya ijik kere kaya ngene kok. Weh. Ditresnani karo diajeni. Loro-lorone kudu dicakup wae lah. Ora arep tak gagas. Ya aja ngono ya. Iki arep dikaya ngapa iki bapak ngono lho. Mesti nek ngendika ki kadang kala ana mandine. Menungso siji lan sijine iki jarene duwe kodam dhewe-dhewe. Kodam apa? Kodam ki nek omong sok mandi. Heeh. Nek bapak omong Bagong ora manut kere selawase. Weh, wis suwe nek le kere iki. Ora usah nganggo kodam wis ora duwe apa-apa. Nuwun sewu mboten sadirungokke omongane anak-anak kula. Wedhus-wedhus niki pancen angel dikandhani. Pun dineng kemawon mboten sapripun-pripun. Ya meng aku gumun ya, Tru. Gumun apa? Ndara-ndara Pandhawa ya do meneng kabeh dingendikani bapak. Bapak omong werna-werna Ndara Puntadewa ya ndungklu, Ndara Werkudara ya Ndara Werkudara kok gek turu to. Ora. Kok merem mripate? Aku ora merem, caedan. Syukur kowe krungu wong ora. Ha ketahe kaya kedap-kedip ngono nek ngantuk barang. Ora kaya Ndara Janaka ya ndungkluk, Ndara Nakuladewa ya kendelan. Wajan. Ha iya, iki bapak ndek niat apa to, bangun jiwa. Bangun jiwane sapa? Bangun jiwane kawula sak negara Ngamarta. Bapak iki prihatin kawula Ngamarta saiki rusak kahanane, ora tentrem, ora ayem. Lho, kowe ngerti to sok maca Quran? Perkara dit 10.000 nganti paten-patenan, perkara dit 20.000 nganti paten-patenan. Ha kuwi bapak sedih, kok kawula kok ora tentrem, kok ora duwe rasa semanak antara siji lan sijine. Mula bapak pengen bangun jiwaning para kawula. Oh, ayo wis. Ya muga-muga sukses. Ayo. Ya meng nek dandani aku sing ora iso. Mergane tak paido. Nek meng Semar ki ora bakal tak gugu. Ora arep dandani dapurmu aku. Modar ya sakarepmu. Kandhani wong tuwa senengane ngeyel. Bapakmu ki lagi diagem omongane karo ndara-ndaramu, aja sok nyentulani bapakmu. Nek ora ana aku ya omong, nek ana aku tetep tak paido. Aku ora percaya kok. Aku wis ra kompak dhewe kok. Ra kompak piye? Anak-anake rupane do apa abang enom kowe kok brong dhewe kowe coba. Apa ya nganggo kompak jeneng ponokawan ki seragam. Ora kok ndeweki. Iki kudu nganggo iki. Nek ora nganggo iki kok ndak dukani. Sapa sing dukani? Sinuwun Prabu Darmakusuma. Mergo Sinuwun Prabu Darmakusuma kuwi wis sasmita karo aku, kudu nganggo iki. Oh ya wis, nek ana sing dawuh ya wis. Kyai Semar, kula Ndara. Kanthi cara mengkono Puntadewa nyuwun lawan Kyai Nayantaka. Nggih, keparengipun tuntunan laku ning Pandhawa supaya bisa mujudake negara ingkang kaya wingi uni. Kyai Semar nadyan kudu apa wae ingkang katindakake upama ana sarat-saranane paringa pangandika kadangku papat ora bakal wegah nggone budidaya golek sarat-sarana. Wah, Semar yo yen pancen Pandhawa bali kaya wingi kudu ana sarat-saranane paringa pangandikan. Monggo aku ingkang bakal golek sarat-sarana supaya iso kasembadan penjangkaning Semar nggone bakal bangun jiwaning kawula sanegara Ngamarta. Semar Badranaya. Semare koten
prayitna semore seko balik titiyoni kandayani trisanya purnama sasi trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti damel kaget raos sing manahipun ngabdipun Semar lah menika rak mboten mangling Penembahan Durna ing Saka Lima Penembahan kula ngaturaken sembah pangabekti kula punjuk Penembahan kandhap lekuduk suwal gembol semorante hawela ya Semar kowe ngaturke bekti karo aku wis tak tampa ora liwat pangestuku Tampanana ya Semar nggih kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan kalian sinten mboten pangling Rekyana Patih Sengkuni iya Semar aku ingkang prapta ning Karang Kadempel Semar syukur Rekyana Patih bekti kula kunjuk nggih Rekyana Patih iya Semar ndak tampa pangestuku Tampanana Bapa Penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk Penemban anak Prabu Ngamarta menika inggih Bapa Penemban inggih kula tampi malah kaget raos semanipun ing Bapa ing Saka Lima dening panjenenganipun nak Prabu Ngamarta sampun keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel sampun sawetawis Bapa Penemban inggih syukur dipun sekecaken anggenipun lenggah Bapa Durna ki kula aturi sekeca anggenipun lenggah inggih sampun boten kirang prayogi Paman Arya Sengkuni kula ngaturaken bekti kula kunjuk kula tampi dawah sami-sami nggih anak Prabu Durna bapakku aku ngaturake basaku katura Werkudara anakku wong gagah tak tampa Werkudara pangestune bapak Tampanana ya nang ya lik ya ngger yo ndak gegem dadiake jimat Bapa Penemban bekti kula kunjuk Janaka ya nang kene inggih syukur Janaka kula ngaturaken bekti Bapa Penemban tak tampa pangestune bapakmu Saka Lima Tampanana ya Janaka kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Paman Patih Harya Sengkuni bekti kula kan kunjuk kula tampi nggih dawah sami-sami Nala Gareng Petruk Bagong ngaturna sembah karo Begawan Durna waduh ngimpi apa kowe Mir ngimpi apa kok ora kanthi kanyono-nyono ming omahmu kok kerawuhan priyagung ya Tru Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa. Durung nganti rampung le padha rembugan. Iki rawuh meneh priyayi luhur Begawan Durna. Lho, apa ora gleleng? Aku dhewe ora ngerti lah kok padha ting gruduk ning Karang Kadempel. Bekti kula Penemban. Nala Gareng tak tampa, pangestuku Tampanana ya Nala Gareng. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk iya Nala Gareng tak tampa pangestuku Tampanana bekti kula katur Penemban Petruk tak tampa pangestuku Tampanana ya Panakawan kula pundi nggo jimat Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk iya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana Gong ngaturke bekti ora karo sapa Begawan Durna rawuh ngono lho aku ora kanthi kanyono-nyono kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Begawan Durna. Ndeng Durna. Ya Bagong, pangestuku Tampanana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe. Sinten ingkang nderekaken Adipatih Harya Sengkuni? Wah, Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk Rekyana. Iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Nun nggih sangat anggen. Kawula mundi dadosaken jimat. Dipun sekecakaken anggenipun sami lenggah. Ya Bagong wis ora kurang kepenak, Truk. Dayoh akeh kaya ngene kok tanpa metu wedange Semar iki. Ayo engko tawanana. Nuwun sewu Penemban Durna ngunjuk menapa? Loh. Apa kira-kira kowe kuat nyuguh aku? Aku piyayi, kowe men kawula. Ing atase kawula kok nyuguh karo piyayi.
Giri lusi jalma tan kena kinira. Ampun sok ngombe karo wong. Kula niku arep kaya ngene nek mengko nyuguh sampeyan nggih. Iso. Oh ya syukur-syukur dienggo tamba ngelak Bagong wis sakarepmu. Sakwenehmu bakal tak tampa kanthi lega-legawaning ati. Ning kudu milih tak teng mriki. Teh. Napa kopi? Loh, ya nek aku nek yaene iki senengane kopi. Ah, kopi 7.000. Hus. Aja edan kowe. Pendhita kok sapenake dhewe ra ngomong. Ngene ya Semar. Nggih, pripun Mremban? Aja kaget, aku prapta ning Karangka Dempel. Nggih. Nadyan radi kaget nanging gandeng sampun paring pangandikan pun lega ati kula. Oh iya iya, ngene. Sejatine aku prapta ning Karangka Dempel mau yekti mung njumbuhake pekabaran ing Sebenata mbok bakul sinambi wara. Pawarta binanduning Karna. Apa pancen kepara nyata yen to kowe bakal duwe gawe Semar? Sing nyebarke sapa iki? Lah kok dadi Ndara Pandhawa ya pirsa, Ndara-ndara Kungastina ya pirsa. Nala Gareng apa kowe kandha-kandha tangga teparo? Mboten niku. Petruk kowe tangga teparo tok kandhani apa piye kok nganti tekan dindi? Mboten, Pak. Kula nek wis didhawuhi ora kandha sapa-sapa ya ora kandha sapa-sapa. Bagong apa kowe kandha sapa-sapa? Ora, Pak. Mbok sumpah. Ming ratan gedhe tak nahi plakat gede banget. Semar arep mbangun jiwa. Membutuhkan dana secepatnya ngono ya, Tru. Bagong pancen cah ngeyel tenan ya. Kowe ayo mbok menawa sing nyumbang barang. Anjir arep nampani. Aku. Oh, tok nggo apa? Tanggo ngeramik omahku kae. Oh, keramik omah yo Semar sik dibutuhke ora. Sampean kok preso? Lho, Semar kowe wong kondang. Arep kowe iki derajate ngaceplek, arep kowe wong loro sauda telu saurupan. Kowe iki ming kono kawan. Nuwun sewu kasarane kowe iki ming batur. Ning saben-saben kowe duwe gawe, jagat iki persasat nganti keberbegen marangmu mandangi Semar Badranaya. Nggih, nggih. Apa pancen kepara nyata yen kowe bakal duwe gawe ya kuwi mbangun jiwa. Nggih. Niku ming lagi niat kok. Ming lagi karep. Durun kula tekake sedya. Ming lagi karep lagi kula nam-nam enten ati ning kok kula kaget. Sedaya sampun sami prisa. Lho, aku ora wis omong karo kowe to, kowe iki wong kondang mula nek arep duwe gawe apa-apa kowe iki mesti tekan kono-kono padha ngerti ta. Dene apa to sababe aku suwanu ning Karangka Dempel iki mau pancen diutus dening Sinuwun Prabu Duryudana supaya aku suwanu ning Karangka Dempel. Wigatine ora ana lali kejobamu. Apa yang dadi sediamu mau pancen apik, pancen becik Semar. Pancen apik. Kowe iki jejering pamong, kowe iki jejering titah ingkang anyarira Jawata, ya kuwi Sang Hyang Bathara Ismaya. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa mau, pancen wis satrepe, pancen wis bener, pancen wis pas. Ya mong ngene ya Semar, kersane anak Prabu Duryudana nggonmu bakal mbabar ngelmu mau ora dikeparangake ning Karangka Dempel, ning dikeparangake ana ing negara Ngastina. Mula praptaku ning Karangka Dempel iki, mula praptaku ning Karangka Dempel iki. Ingkang wigati supaya mboyong marang kowe prapta negara Ngastina. Kowe mengko ning kono diunggahke ning mimbar. Sawise kuwi terus kowe kojah supaya iso mbangun jiwaning para Sata Kurawa. Kanthi cara mengkono supaya Kurawa iso didandani jiwa ragane supaya bali marang pakarti ingkang sarwa becik lan apik Semar. Nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Dene amung sak karep kula kok. Sinuwun Ngastina ngantos kados mekaten. Ning nuwun sewu. Kula niku ora arep kojah, kula niku ora arep wewarah dhateng sinten kemawon. Kula niki ora arep ngumbar ngelmu utawa menehi ngelmu napa-napa kemawon. Kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe, kula wong melarat. Ngelmu kula ya mung ngelmu celimen kemawon. Napa to sababe kula ajeng bangun jiwa niku kula kok ora bangun jiwane wong sak donya niku mboten. Kekuatan kula niku sepinten. Nek kula mbangun jiwane wong sak donya, ming sak Semar kok ajeng bangun jagat niku terus kula napa ngembari panguwasaning Gusti Akarya jagat. Mboten ajeng.
Sing kula karepke mbangun jiwa niku kula pengen bangun negara Ngamarta jer. Karang Kadempel menika kebawah keperintah negara Ngamarta. Mula sing kula penke nggih negara Ngamarta. Dados nek Begawan Durna rawuh meniki kalian Prakyana Patih Sengkuni pengen boyong dateng Semar Badranaya. Kula kok kon bangun jiwane Kurawa niku sing ajeng kula bangun nggih napa to Pi? Kurawa niku pun boten kurang-kurang derajat pangkat duwe bondo seprapat jagat darbeke Sinuwun Duryudana. 7 turunan boten entek. Dinggo dolanan kalih adi-adine kabeh nggih menika Sata Kurawa. Terus sing ajeng dibangun apa? Kula tak takon. Nek kula teng negara Ngastina niku ngibarate kaya dene nguyahi segara. Teng mriku nggih pun lenggah pandhita ingkang kondang monyor-monyor inggih menika peparab Begawan Durna. Lah mung perkara kojah pewarah kawruhing urip kok dadak nggotong kere saking Karang Kadempel terus pujangganing Ngastina sing nami Begawan Durna niku nuwun sewu gaweane napa? Kula tak takon. Sing kudune dandani para Kurawa niku sampeyan dudu kok kula. Merga Kurawa niku murid sampeyan. Kurawa niku siswa sampeyan. Anane siswa kok ora apik, murite kok ora becik. Lah niku sing ditutuh ya gurune piye le mulang muruk karo murite. Ngoten. Ampun kok kula sing dandani. Sing gawe dudu kula kok sing dandani kula. Niku nek carane wewangunan utawa carane omah sing gawe dudu kula, sing dandani kula. Mengke usuke kurang gedhe, renge kecupeten. Mboten iso dadi dipasangi gendeng ya ora apik. Ngoten. Nek sing damel sampeyan sing dandani ya kudu sampeyan. Mula nuwun sewu. Niat kula mengajeng dandan-dandan negara Ngamarta. Sakliyane niku dudu tanggung jawab kula. Semar niku wong kekuatane winates, ora kaya sing gawe jagat, ora kaya Gusti, ora kaya dewa. Kula niku senes dewa, kula mung titah swantah. Ngoten. Mula nek Begawan Durna rawuh mriki ajeng boyong Semar, nuwun sewu kula mboten saged. Kula dereng saged. Mergi siji niku dudu kewajiban kula, loro kula mboten iso pripun-pripun mangke nek tekan negara Ngastina. Malah kula iso disoraki dening para kawula sak negara Ngastina. Wong ilmu kula niku mung ilmu celimen. Ngelmu kula niku mung ilmu cethek. Ngelmu kula niku dudu kawruh kapanditan, dudu kawruh kabrahmanan, luwih-luwih dudu kawruh kadewatan. Mila Den, ndara kula Begawan Durna kula nyuwun pangapunten menawi jengandika Penemban Durna rawuh wonten ing papan mriki. Badhe mboyong kula nek kula kon supaya teng negara Ngastina dandani para Sata Kurawa Blaka Suta kula ora iso, kula ora tekan. Ndak malah mengke ngebot-boti pikiran kula, sampeyan mang kondur kemawon. Sampeyan mang bali kemawon. Mang matur kali Sinuwun Prabu Duryudana nek niku dudu gawean kula. Kula tak ngrampungke lek kula dandan-dandan negara Ngamarta riyen, Ndara. Lole somo nante dawela awala. Lah kok dadi tekan semono nggonmu Guneman Semar. Yen ngono cetha kowe yen kok ngiwake marang para Sata Kurawa, mongko sejatine kowe iki ora mung siswane utawa kowe iki ora mung pamomonging para Pandhawa. Ning klebu kowe iki pamomonging negara Ngastina. Elinga Semar. Pandhawa lan Kurawa kuwi padha-padha turasing Begawan Wiyasa ing Satarga. Lah kok dadi kowe mban cindhe mban ciladan. Yen Pandhawa mbok ban cindhe, yen Kurawa mbok ban ciladan. Ing atase aku apik-apik sowan ning Karang Kadempel mboyong marang kowe. Diutus dening anak Prabu Duryudana. Ning tinemune nggonmu wangsulan lah kok nyerekake pikiring Begawan Durna. Nyerekake atining Begawan Durna. Mangke riyen kula nyerekke nggon apa? Kula omong niku kanggo kula tata. Aja nganti omongan kula menika damel serik penggalipun Begawan Durna. Lah kok saniki sampeyan ngendika kaya ngono. Lho, kowe ngandhake sing gawe Kurawa sapa? Kurawa mbiyen ibarate kaya dene wadah ingkang suwung. Sing iseni Begawan Durna, tak iseni ngelmu sing apik-apik. Terus kowe kandha karo Begawan Durna, kowe matur karo aku. Sing gawe Begawan Durna, sing dandani ya kudu Begawan Durna. Yen ngono terus pendhita Ngastina kuwi gaweane apa? Nek perkara dandani Kurawa kok dadak kongkonan karo wong Karang Kadempel. Coba aku tak takon karo kowe. Apa kaya ngono ora nyerek-nyerekke ati? Nuwun sewu sampeyan iku pendhita kok isih gampang kebranang penggalihe to. Sampeyan iku pendhita kok isih gampang nesu.
Monggo pendhita niku watekane tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung adoh penggawe cidra ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan niku wateking Brahmana. Nek sampeyan nganggo serban kethu sarwa putih mongko durung iso ngleksanake sifat sing kula aturke mboten sang nganggo kethu sampeyan ngangge caping mawon. Sampeyan durung iso nglakoni minangka dadi Brahmana ketitik sampeyan gampang murup atine gampang murup penggalihe. Nuwun sewu Ndara. Nek sampeyan kaya ngoten niku wis memper nek Kurawa pancen pambegane sasar susur. Kurawa pambegane angkara murka. Kurawa niku sewijining wong sing wis ora iso didandani. Lah pripun? Lah wong gurune watake kaya ngono. Napa meneh Kurawane? Kowe aja wangu gawe ngawur. Sing marai Kurawa elek iki dudu Begawan Durna. Sinten nek dudu sampeyan? Iki sing nang mburiku iki. Sampeyan tak senengane kaya ngoten kok golek kanca lho. Wong kula ya ora ngapa-ngapa. Ben wong loro Dik Pate mungkin tak. Kula rumangsa ki jenan ora di kanca kaya. Niki sing gawe jar sing gulang-gulung karo Kurawa iki. Dudu aku. Sadune aja nyala karo Begawan Durna. Nuwun sewu. Punta, sampeyan mboten sakakean gunung tanpa gunung. Mboten sakakean pangandikan. Saniki sampeyan gelem kondur napa mboten? Mergo nek sampeyan tau nono Windanana lenggah teng Karang Kadempel, kula ora gelem bali. Lah mbok sampeyan ngenteni tekan jaman apa mawon, Semar ora bakal pindah saka Karang Kadempel. Lho, nek ngono kowe pancen niat ora gelem tak boyo nang Srawastina. Monggo Semar. Ya aku diweling dening anak Prabu Duryudana, Bapak Durna menawi mboten saged boyong Semar wonten negari Ngastina. Ateges Bapak Durna menika mboten lahir batin anggenipun sumuyut ngayom wonten negari Ngastina. Ateges aku padha karo ora dianggep ana negara Ngastina. Mula tinimbang aku bali ana negara Ngastina ora boyong ngelawan kowe. Luwung kowe bakal laruda paripaksa. Lah nak tenan to. Kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan. Sampeyan ngomong kaya ngoten niku ampun gawe nesune anak-anak kula. Mengke anak kula salah siji wonten sing nesu. Kula ora tanggung niki cah awur-awuran kabeh. Sampeyan iki nek pendhita elek derajate mung mergo dienggo awur-awuran kali anak-anak kula niku kula ora tanggung. Aku ora wedi karo anak-anak. Kuwase kowe mangan ta ora? Yen kowe ora gelem mangan, ora mung kowe sing tak katutke dosane. Ning mlebu Karang Kadempel kene bakal tak katutke dosane. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus regane ngatiku. Terus? Nesu ora kowe? Ora. Bagong kuwi sing biasane kena surat, Gong. Dian. Gong. Gong, ngapain? Durna teko. Ngapa Durna? Omong karo bapak. Omong piye? Bapak diboyong ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Goblok kok Semar iki. Lho. Aku seneng karo bapane ngono goblok to. Goblok. Ning Ngastina ki bandane mengalir. Nek Semar gelem dadi pamonging para Kurawa ki sugih wingi-wingi ora ketayalan ngrekoso uripe kaya ngene. Sik to aku tak nuliske omonganku. Semar ora gelem. Dasare Semar arep bangun jiwa negara Ngamarta. Jiwane kawula sang negara Ngamarta dibangun karo bapak. Lah Sinuwun Duryudana mireng. Bareng Sinuwun Duryudana mireng, Sinuwun Duryudana kepengin diwejang karo bapak Semar. Mula bapak Semar arep digawa ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Dasare ngapa sih? Bapak kepengin rampungke pakadane negara Ngamarta. Tur kuwi dudu gaweane bapak. Kuwi dudu kewajibane bapak. Dandani Kurawa kuwi dudu kewajibane bapak. Sing bapak duwe kewajiban iki dandani para Pandhawa. Durna Sumbar. Ngene piye? Nek Semar ora gelem tak boyong ning negara Ngastina, tak ruda paripeksa. Wis ben. Lho. Ora nesu kok. Ora ana sing nyangkut keamanan Karang Kadempel. Kuwi pribadine Semar karo Durna. Masa aku kok nesu? Lah kowe iki anake sapa? Anake Semar. Lah Semar dingonone kok kowe ora nesu. Piye? Semar dingonone kok kowe ora nesu. Ora aku masuk angine Semar atilek kok. Tanteni dina, rong dina, telung dina kok tanpa jedul. Bareng ketemu yang waras le.
Aku arep muni dengkulmu mlocot. Ora tegel bapak kowe. Ha iya, ning ana sing kata-kata sing jajake kowe iso marahi nesu. Piye kata-katane? Kata-katane piye kata-katane? Piye? Semar nek kowe ora gelem tak boyong ning negara Ngastina. Aja ming kowe ning kawula sakarang kadempel tak katutke. Maksude karo kawula karang kadempel diboyong kabeh? Ora. Kawula sakarang kadempel arep di bumi angus. Hah? Arep di bumi angus. Bumi angus iki apake, Tru? Ha iki omongan karo wong goblok SDM rendah ki ngene iki. Di bumi angus ki mbok menawa arep digawe sungsang bawana balik, nek perlu karang kadempel arep diobong karo Begawan Durna. Cangkeme sapa kowe? Nek ora metu golek rokok sik. Nyemelange. Sapa terus sing muni ngono kuwi? Begawan Durna. Yakin? Yakin. Ku nek aku nesu kok kowe ngapusi? Ora. Aku krungu dhewe. Kowe lho iki? Heeh. Asli to? Asli. Nesu aku. Nun sewu penemban lajeng nyuwun prisa. Wah, takon apa? Sampeyan ngomong nek ajeng bumi angus negara utawa karang kadempel. Ha, niki nocoke omongane Petro daripada kula wis kebacut nesu kula dapusi Petro. Lah kula isin. Nek pancen nyata niki mungsuhe dudu sapa-sapa ning kula. Sampeyan kudune ngerti. Dina Senin Demben kula niku dilantik dadi ketua pemuda Karang Kadempel. Dadi nek sampean ngrasani ketentremane Karang Kadempel niku padha karo sampean ngiyani jajane Bagong. Ngandel ora. Anakku nesu. Aku nesu ora mbelani kowe aja GR. Mbelani sapa? Mbelani bumi utah getihku, Pak. Karang Kadempel ki bumi kelahiranku. Karang Kadempel ki bumi utah getihku. Aku jejer putra bumi. Nek ana wong sing arep gawe cintrakaning bumi kelahiranku, sedumuk bathuk senyari bumi. Ora nyawang sapa-sapa aku. Arep kuwi aja kok menungso. Dewa medhon aku ora wedi. Oh, cangkeme kebablasen kuwi. Mun ana dewa medhun tenan. Wah, aku tratapan ya, Tru. Ora to ya, ora. Ya wis ora dewa wis. Anjur wedi ora. Aja kok menungso, demit aku ora wedi. Wah, sidane demit sidane. Ora dewa, nyemelangi enak dewa. Nek medun tenan, Bagong jabut nyawamu. Modar tenan aku. Loh, saiki karepmu piye? Loh, saiki kula manut karo sampean. Nek sampean ajeng boyong Semar, Semar ora gelem niku pribadi perkara sampean karo Semar. Ora masalah. Monggo dirembuk cara piye ora masalah. Ning sampean aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Ngono. Aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Semar kuwi kami tuane Karang Kadempel. Ha sing do ngakoni. Lho, kowe ora ngakoni bapakmu kami tuane Karang Kadempel. Kula niku anake ora percaya karo Semar. Nek Semar diganggu gawe mongko menyangkut suasana ketentraman Karang Kadempel ya maaf terpaksa kula wani karo sapa wae. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna. Lho, ameng kowe kok dur. Aku kowe sumbar muni piye ngono kowe wani karo Begawan Durna. Rangkep apa itu ora bakal tak tinggal loncat. Kowe lho ngerti Bagong nek wis nesu kok. Rumangsane. Iki tengike ra jamak-jamak. Keleke sabune garing barang ora dibilasi. Ah banyune entek lagi sabunane. Mulai mencur tak anduki. Piye to le? Wis meneng apa? Loh, nek ngono kowe dadi palange Begawan Durna. Mepalangi aku mergo kowe ngrasani Karang Kadempel kok. Kowe aja pisan-pisan ngrasani Karang Kadempel. Nek kowe ngrasani Karang Kadempel dudu ajanging Semar. Kowe iki mau apa ya jenenge? Ora to ya kowe. Ngono apa maksude? Dudu Semar sing ngadepi. Dudu Semar sing ngadepi.
ning Bagong diajane Bagong sing dienggo ajanging peperangan. Wah, edian. Geleleng tenan cah iki. Nek ya kuwi Durna iki biasane sok nggawa Kurawa. Durna ora temandang sing maju Kurawa. Kowe nggawa Kurawa? Heeh. 100. Mbok dilongi. Wong Kurawa 100 kok ngelongi. Wong nantang kok bareng krungu ana Kurawa 100 kok tratapan ora. Aku ora bakal mundur sejangka. Neme mungsuh Begawan Durna ngendi papane wong neter kate dayang. Wah, panas maring jajaran suwetane bawana. Yen ngono Bagong sing palangi niate Begawan Durna. Ayo, kowe ngecap pirang dina? Kowe ngecap apa? Ora bakal dadi karo cak. Mati Begawan Durna musuh Bagong luwung ora urip nang alam padang. Oi, cewek. Kowe kancane Durna. Kok ora ngawur kowe iki. Dorowerku Dara kok dunake kancane Durna ngeplak aku kowe. Wah, caidan. Kowe ngerti ora? Ora. Lagi tak kandhani ora sawangsulan sik. Kowe ngerti ora? Ngerti. Aja wangsulan sik. Oh iya. Ora Kang Seno. Kowe ngerti ora? Napa? Durna wis apa? Durna ya Durna sapa? Engko tak ngomongke Durna kuwi Duryudana ya ora bener. Durna ya Durna. Ora ana Durna liyane iki mau ya Durna. Yen kowe ora ngerti tak kandhani. Heeh, piye? Wah, ora basa. Wah, iya lali. Nggih, pripun? Aku bisa nesu ngene iki saka-saka ora tak basane. Kae saka-saka pangan kabeh soalé. Durna kuwi guruku. Lho. Wis lulus durung? Aja edan. Durna kuwi guruku. Yen kowe wani karo Durna, bapakku padha karo wani karo Werkudara. Saiki ora usah mungsuh Kurawa. Aja mungsuh Durna, mungsuhe Werkudara. Kowe wani nendang Durna bapakku. Aku sing ora nrimake. Kowe ngapa ta iki? Mudhar kowe. Wis masalah, Gong, asli iki wis. Aku ya kemanen kudune nyawang kiwa tengen sik. Ana sapa, lenggah sapa lagi wani. Aku ora nyawang. Banyu suci Perwitasari, Ndara Werkudara kuwi sing maringi sapa? Begawan Durna sing nuduhke dalane Kayugung susuhe angin sing maringi sapa? Begawan Durna. Mula Ndara Werkudara iki nganggep Durna iki bapakne. Ha kok kowe wani karo Durna? Ups. Guayane ups barang. Agi kelingan aku. Nggih nyuwun ngapunten Esmosi. Apa? Esmosi. Esmosi iki apa? Nesu, emosi kula. Oh, cerewet banget. Gek idune muncrat-muncrat. Neng rayu sondol nganggo. Niki mbiyen iki kulino bal-balan soalnya iki heading. Langsung kontal Durna. Wah. Janaka ya anake Durna iki muridé Durna. Nek nganti Janaka ora trima mungsuhmu tuturu Durna. Nek karo Werkudara karo Janaka. Apok ra iso wangulih kowe. Ora klorok mripate. Kalah cacak menang cacak kok. Terus maklutsu wale maksud lu yen pancen garwani karo Durna mungsuhe dudu sapa-sapa mungsuhe Werkudara. Oke Gong sadar Gong cerewet menengo wis ben tak niati kabeh niate pancen aja mungsuhi Bagong ora masalah. Nek sampean belani karo Begawan Durna mboten napa-napa dikira kula wedi karo sampean. Wis biyen tekan saiki ora arep wedi Bagong karo Werkudara. Ngerti kaya ngono ta? Blusuk nang kaleng biyen dek cilik kowe. Sing ngomong sapa mbok mikir? Sampeyan iku cilik. Tak totke nang ndi dolan nang ndi tak totke nganti sirah tanggo sikil tanggo sirah. Manggagas lelabuhane Durna karo Bagong gedhe sapa? Rarane ati. Lho piye kae nesu kok nangis? Kok nangis, Gong? Ngelih. Oh.
terus semangat le. Oke. Semangat. Rumangsane wadake. Hah? Aku tak takon. Terus sampean tak kandhani nggih. Sampeyan aja ngawur. Sampeyan aja ngawur ngakoni Durna guru sampeyan. Nek sampeyan gelem menggawe kanthi permana jati banyu suci Perwitasari niku sing duduke dudu Durna. Dudu Durna. Kuwi lha iki. Bagong tenanan iki. Dudu Durna, Mas. Ora ro nangis, Gong. Sing tetek. Oh, tenge mak senut. Anggere tanggo bengok mak senut. Pokokan sambel itu. Jangan apa-apa ana lomboke kabeh. Isa-isane kok terus kaya tak cuci nganti. Banyu suci Perwitasari ini mergo apa? Kepercaya sampean karo Begawan Durna. Apa-apa niku nek dilambari percaya mesti bakal ketekan sedane. Nek sampean ora percaya, mang takon karo Patih Sengkuni. Durna ngomongi ning Gunung Candramuka, ning Guwa Sigrangga, ning Alas Tik Brasara, sampean ketemu karo Bathara Bayu, karo Bathara Indra. Entuk inggih menika Kyai Bargawastra, ya ta? Ha. Kuwi mbiyen jane Durna ora nunduke papane, ning Durna kepengin ndlomproke sampeyan teng juranging pepati, ning mergo sampeyan percaya ora tekaning pati, malah entuk nugraha. Satu. Mbah. Bagong kok ngerti ya? Ngerti wae. Angka loro. Sampeyan arep dipateni karo wong Astina. Srana arep dicemplungke teng segara. Karo Begawan Durna. Ning mergo sampeyan percaya karo Begawan Durna. Sampeyan teng segara ora mati malah ketemu karo Sang Mahardi Kengrat. Ya Sang Ruci Bathara. Sampeyan entuk tirta pawitra maning suci, ngelmu kasampurnan, manjing suruping pati, sastra cetha paripurning wangsit. Diam. Bagong kok kaya ngono lho. S2 e. Waduh. Tak cerdas padake. Nyepeleke. Niku kabeh mergo sampean percaya, ora kok Durna sing dudui. Ha kok seprene sampean sing duwe kapercayan, nek sampean iki sing duduke Durna, salah, Bung. Bung pahit. Dhuwur ngambung kisor gede. Oh, tante. Ngawur. Ha. Mulia saiki. Mulia, apa kabeh lelabuhane Durna? Mboten. Ora, Durna iki ora duwe ngelmu. Kapinteran, Durna iki ora duwe ngelmu. Kawaskitan, Durna iki dudu dununging wahyu. Ning Durna niku gurune wong perang. Nika gurune wong perang tok til. Ora ana kawruh napa-napa. Nek sampeyan mulang perang Durna, kula lagi percaya. Ning nek tirta pawitra maning suci kok saka Begawan Durna, itu bohong besar. Ewadene sampeyan durung percaya lan masih sanksi dengan kata-kata. Bagong, silakan naik ke Mahkamah Konstitusi. Wis rampung ya, Gong. Hah, wis kok? Wis. Oh, muni ana iki. Kuwi kok ngerti saka sapa? Iki apa? Iki Vespa iki? Vespa ndasmu kuwi. Ora nesu. Ha kaya Vespa tenan ya, Mas. Iki kaya plentronge. Oh, iki kaya ngarep kae bemper ngarep. Iki sedele nang kene. Busine ngupil ora? Ora. Nek ngupil tak resikane ae ora tak totok ndulmu. Busi wis ora kanggo gawe. Disetater ra tau. Katakono wis iki sing ngomong. Dadi sampeyan aja banget golek sampeyan ngendika kaya ngoten niku anggepe kaya jur menang-menangan dhewe. Apa anggepe sampeyan nganggep Durna bapak niku ana batine apa? Ora ana. Sesuk ora ulung sampeyan iki mung mungsuh bapakmu dhewe. Mungsuh Begawan Durna.
Monggo sampeyan tresna karo Bengawan Durna, sok Bratayuda sampeyan bakal dipateni karo Durna. Kok ora kaya bengi iki to ya. Cerdas men to cah iki. Ya kala-kala Ren. Kala iki pokoke aku 3 sasi adol Bagong. Kok adol Bagong. Ah lakon kok jaluke mung Bagong metu sore, Bagong metu sore. Mbok aku lagi dadi rol taun iki ya ora apa-apa. Ya wis men. Pun man gagas. Nek pancen mang timbang-timbang omongane Bagong niku salah, mang nutuh Bagong. Kabeh niku bener dan fakta dengan apa? Apa jenenge to? Ah ora ngerti sarta omongke apa. Oh jenenge ala apa? Ah jenenge sprinter, kuwi Vespa. Apa jenenge? Fakta dan kabulasi. Kabulasi nyetrum mbasmu iki kok. Kabulasi nggo montor kok kabulasi. Wis ngono wae dikira omongane Bagong salah. Bagong, Nun, aku sing nyuwunke ngapura Werkudara ya Bagong. nah iki piye mbok ngene iki? Bagong, aku suwunke pangapura. Bagong, ayo derekno aku tuku sikat gigi. Oh wis tau dijak kok. Wis aku perang Ndara Puntadewa ki Nalendra ora tau perang, ora tau nesu mung blonjo. Anggere ana Indomaret mandeg. Sing ngrasake jundi Bagong. Tak icipi sik, niki. Terus dibandemke aku wis tok cokot. Nggih, ngapunten kula kepeksa ngonten iki merga kula mung dunungke mawon kok sinuwun. Iya iya. Bagong ngaturke panuwun tanpa pepindhan Werkudara. Nggih. Ana tetembungan bathuk bolo isi madu. Ya mung Panakawan Bagong ingkang satemene wis bisa narbuka penggali ing siadi. Mula aja banget-banget nggonmu tansah ngegungake apa kang dadi penemumu kuwi penemu sing paling bener. Wah, ya wis. Werkudara, Apa? njaluka ngapura karo Bagong kowe salah. Kae wong tuwa, kae sing momong kowe mundhak mengko uripmu sasar susur lan kuwalat. Bagong. Apa? Wah, iki arep aleman iki. Ya aleman ya aleman. Terus men gagar otak. Aku entuk masak sithik kowe iki. Mangsaku kok. Ndara Werkudara iki le nimbali wit tenanan Bagong wis alus ngono ngopo. Arep tak gawe angel kok ya men. Lah ngono ya sak penake dhewe. Bagong. Jarine mbarep kakangku. Kowe bathuk bolo isi madu, Bagong aku kleru. Aku njaluk ngapura. Sonara dibaleni. Ora. Ah, ngono kuwi kok. Apa-apa kok njur anggere wani ro Durna Ardiwangi, wani ro Durna Ardiwangi. Durna iki anggepe apamu? Iya. Ngene nganggo pikiran ora waton nesu. Ora kok waton sampinake dhewe apa-apa ki dipetung aku omong ngene iki tuna bathine piye, aku omong ngene tuna bathine piye. Ngono kuwi ora njur jumen kegongke aku Satria Digdaya sapa-sapa arep tak salahke sapa-sapa arep tak salahke anjur sak kepenake dhewe. Setan ora basa. Aku ora basa to? Ora. Wah ora krasa e. Ngapunten nggih, Den. Nggih ngoten niku pokoke intine ngoten niku. Iya. Tiba sepadha-padha. Iya. Aku kelingan kowe mbiyen sok momong aku. Ora mengsok. Sasar pendak dina e. Anggere rados wis didodok lawange. Deng Bagong. Terke nang kono, wala sarungan tok. Ya tak tutke to sampean. Sampeyan kelingan mboten? Jaman teng kebon nika. Dolan nang tengah alas nang kebon. Bagong, iki ana jangkrik dikedhuk.
Bareng kula kedhuk terus yo matur nuwun. Terus mangke nggih to. Setan wong tua kok ngeduk lemah. Bareng wis jeglong terus menggo. Wis tau wong wis mangkel tenan aku. Asem kok. Akhirnya ning ngedoki padase atos banget e. Juluk-juluk bareng jero iki terus dhek mekangkang kae matur nuwun. Oh, nakal ora jamak-jamak. Lho, ngapura. Kelingan to? Kelingan. Asem ya. Tak eling-eling seprene. Iya. Ah wonten niku labuhan kula. Iya. Bagong. Nun, aku njaluk ngapura. Nggih, mboten dados menapa. Iya. Ngaten mawon, Gus. Iya, piye? Kula nyuwun Gandeng Semar niku sediane apik? Iya. Kula njaluk karo sampean. Apa, Bagong? Kurawa disingkirke. Wah, Werkudara aja selak. Yo, aku sing nyingkirke Kurawa. Ndara Janaka Kurawa singkirke nggih, iya, Bagong aja kuwatir. Ning kowe aja meneng wae, kowe ya temandang. Oh, siap, Pak. Oke. Petruk Gareng ya temandang iki desamu kudu kok gawe tentrem. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Mengke kula tandhangani kali Petruk nek kira-kira ketemper yudane ya ndara Werkudara Ndara Janaka nggih ngewangi. Yo, aja kuwatir. Iya, aja kuwatir. Nek ngoten niki ben tentrem sik Karang Kadempel. Iya, Kyai Semar sabanjure tasih wonten ingkang kula ajeng-ajeng. Tasih wonten ingkang kula arep-arep. Sapa sing mbok arep-arep lan sapa sing mbok ajeng-ajeng utawa mbok arep-arep praptana ing Karang Kadempel Kyai Semar. Mboten sanes sinuwun Darawati kali sinuwun Mandura menapa to sebabipun kekalih menika mboten saged pisah kalian para Pandhawa. Margi menika tasih turas Mandura. Menika ugi wonten sambung darah kalian para Pandhawa. Mila mangke kula badhe jangkepaken Pandhawa lan sederek-sederekipun sedayanipun menawi sampun jangkep nembe kula wiwiti jinurung kali ndara-ndara kula Pandhawa anggenipun bangun jiwa. Ya to Semar yen to pancen mengkon aku mung kari manut. Ndara Puntadewa monggo kula dherekaken manjing Bale Wisma sapejagung Saturnetra kalih kula. Iya ayo tak dherekake Kyai Semar. Ndara Werkudara Ndara Janaka kula nyuwun ketentremaning Karang Kadempel. Yo Semar aja kuwatir. Monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Iya Semar aja kuwatir monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Petruk Gareng Bagong Katenteman Karang Kadempel reksanan. Nggih Pak, wis tak dawuh. Nggih Mas. Ngestaken dawuh Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra apunapi Adi Guru marmanipun rika nggan sak mangke Kakang kula timbali supados rawuh wonten ing Bale Marti Unda krana badhe wonten atur ingkang badhe kula njaken kersanipun Kakang Narada. Bab menapa inggih menika moganipun Semar Badranaya inggih pun Kakang Ismaya anggenipun kepengin bangun jiwa wonten ing negari Ngamarta satemah karya gara-garaning Kayiwangan menika Kakang lajeng kersanipun kados pundi menapa Kakang Semar dipunepataken menawi Kakang Ismaya dipunepataken lepatipun wonten pundi wong nyatanipun piyambakipun menika boten ganggu gawe dhateng kawontenanipun Paduka Pramesti Bathara Guru tata lair boten ganggu kaliyan kula nanging batos sampun ganggu dhateng adeking kalindran kula. Lèripun krana hawa panas ingkang sumunduling ngawiyat akarya gara-garaning Kayiwangan mlengking saking menika titah pujangkara ingkang sampun wantun damel gara-garaning Kayiwangan sayekti sak mangke badhe nampa pidana saking ulun Kakang. Taala. Dereng dangu sami mbal wacana katrenjuh saning pandya benari durga karya cingak kang samya mulat. Durga permonyana parigawe apa kita sowan mangka tanpa tinimbalan nyuwun mangapunten pukulun awrat tinangisan tiningipun Begawan Durna donalika semana prapting wonten ing dandang mangure piyambakipun nyara widhaken bilih gagalipun badhe amboyong Semar kana samangke Semar badhe ambangun jiwa kula tumunten nyuwun tulung dhateng kula supados samangke saged njugaraken Semarangipun bangun jiwa malah menawi saged Semar badhe kabuyung wonten negari Ngastina
Pandya Betari Durga banjur wigatine kita sowan ning ngarsa ulun. Kula namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng Paduka Hyang Adi Bu Kulun. Samangke sepatus ngemontaken dhateng Semar sampun ngantos mbangun jiwanipun para kawula sak negari Ngamarta. Bu Kulun jagat menika kedadel wonten ala wonten becik ana padang ana peteng. Menawi mangke titah sak negari Ngamarta menika dipun damel padang sedayanipun kaenipun Semar Badranaya. Lajeng menapa pedamelan kula Bu Kulun watri menggalih dhateng kula Bu Kulun. Oh Mas Tunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Durga kula wonten maring adaw bener kang dadi atur kita tumuli rausan dadak walang ati kang dadi ati kita ayo derekno panjenengan ulun prapta ana ing Karang Kadempel yen bisa bakal ndak tanjake apa ta wigatining Kakang Ismaya bakal bangun jiwa yen mengko bakal ngembari marang panguwasa ulun sayekti kita ora usah melu-melu ulun pribadi ngeng bakal nglangket kelawan Semar Badranaya. Kakang Semar nganti ndak gelak lakuning Nata Ndarawati prapteng Karang Kadempel ing cipta ora ana kejobamu kepengin nyadong timbalaning Kakang Nayantaka. Yo Semar aku go prapta ning Karang Kadempel Petruk ing swanana negara Mandura tumuli nganti kawan panjenengan ingsun prapta ning Karang Kadempel. Sejatine niatmu kepiye? Nuwun sewu sinuwun. Syukur dene sampun sami kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Amargi niat kula menika mboten kok namung bangun jiwanipun para kawula sak negari Ngamarta. Ing nuwun sewu mboten nama kula kuma lancang. Ning sing jeneng wong tuwa kaya kula niku wajib tutur-tutur karo sing enom. Monggo Pandhawa niku momongan kula. Kula niku tukang momong kaya dene wong ngangon sapi. Nek sapine arep nerjang tanduran utawa arep nyemplung jurang kula wajib gawe srana sapi niku aja nganti nerjang tanduran utawa dene nyemplung jurang. Iya. Mula mboten ketang sekedhik atur kula menika mugi dadosa srana anggen Paduka eling dhateng jejeripun piyambak-piyambak. Pandhawa menika gangsal cacahipun monggo nyatanipun Pandhawa menika saged rumagang jumangkahaken suku ngrembyahaken asta. Menika mboten badhe kantun tansah tetarosan kaliyan Nata Ndarawati. Mila menawi wonten menapa-menapa ing tumanduk dhateng para Pandhawa, Nata Ndarawati mesti melu katut, tegese mesti kelepetan. Kakang Semar pancen bener mengkono. Mila Ndara, sampeyan minangka dadi pamomonging para satriya Pandhawa supados saya limpat saya lantip ing panggrahita. Nek Pandhawa nedhengipun supe dhateng kawontenan nggih panjenengan ngelingke nek Pandhawa nedheng ajeng menggok ya panjenengan sing wajib benerke. Mengkono Kakang nggih. Ampun ngantos dumeh Pandhawa sakniki wis apik, dumeh Pandhawa sakniki wis becik, terus ora perlu diulatake. Ngibarate saya dhuwur, uwite saya gedhe angine. Mila rubeda ing tumanduk dhateng para Pandhawa menika saya gedhe. Pandhawa menika mangres agung kawula dasi negari Ngamarta. Kakang Semar bener mengkono. Nek nganti ana alaning Pandhawa, kawula ya ngrasake luwih-luwih Pandhawa menika sinudarsana dening para kawula. Mula sak tingkah laku ning para Pandhawa niku ditulak dening para kawula ampun nganti Pandhawa menika ala kawulane ya ala. Mula sampeyan ingkang wajib ngemutaken wondene sinuwun Prabu Mandura. Napa to sababe kula kepengin panjenengan ugi rawuh mergi mboten kula niki ndhisiki dhateng panguwasaning Gusti, ndhisiki dhateng kudrating dewa mboten. Arepa sampeyan niku duwe kewajiban mranata negara Ngastina ning sesuk kala mangsane sampeyan yo duwe kewajiban. Dene kewajiban sampeyan ora tak aturke sakniki mengke ndak kula nampa pidana saka dewa. Kewajiban sampeyan benjang mboten sanes ugi badhe mranata dhateng sawijining praja. Monggo sing panjenengan tata, sing panjenengan ulataken
Panjenengan anyalira nata Ndrawati niku sesuk isih pinten-pinten puluh taun suwene wadene sakmangke kedah kula mutaken. Mengkono Kakang Semar nggih. Supaya negara niki tetep adil, makmur, warata, tias bagya mulya wiwit diasta dening para Pandhawa ngantos sak turun-turune sesuk Ndara. Nalika den mrayetna semorire seka balik titiyani Gandayani. Kakang Ismaya aku ingkang mrapta ning Karang Kadempel. Manikmaya. Lah kok ora kaya adat sabene. Kowe sugal tanpa tata krama prapta ning Karang Kadempel. Apang kepara nyata. Aku prapta ning Karang Kadempel saiki mung kepengin ngelikake marang Kakang Semar. Ngelekke sing kepiye? Kakang Ismaya pundhaten semene nggone darbe niat bangun jiwa. Apa to tegese bangun jiwa lamun panjenengan ulun ingkang merdekake kita bakal ngingerke blating panembah. Aja ngawu gawar ngawur kowe. Aku ora duwe niat ngingerke blating panembah. Buktine kabeh kawula sak Karang Kadempel Nalindra Ngamarta Ndrawati lan Mandura. Mbok dawuh supaya prapta ning Karang Kadempel supaya kabeh padha percaya marang Semar Badranaya. Kabeh padha percaya marang Semar, Kakang Ismaya satemah kabeh padha lirwa marang keblating panembahing Bathara Guru. Guru kok sik to? Kowe iki nek ndek pangkat, kowe iki nek nggih derajat aja kebangetan. Kowe lali karo jejermu. Apa mbok anggap titah semene iki padha nyembah karo kowe? Saperangan pancen ana sing nyembah karo kowe ning saperangan saiki wis padha ora nyembah karo kowe ning nyembah kalawan sing ngakarya jagat. Ya kalawan Gusti Kang Maha Suci. Kuwi kabeh ora luput, kuwi kabeh bener. Merga kapracayan kuwi merdika. Dadi aja mbok peksa. Aja mbok peksa kudu nyembah marang Bathara Guru. Ki Kakang Ismaya. Ing aja-ajahi para titah. Ing aja-ajahi para kawula kabeh padha ninggal marang panembahing Bathara Guru. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Kowe iki anggere aku duwe gawe kowe mesti golek-golek kesalahane Semar, golek-golek keluputane Ismaya. Iki mesti ngono kuwi lho Bathara Guru. Apa mbok anggap aku ora ngerti? Kowe golek-golek keluputane Semar iki ora kok saka karepmu dhewe. Nek jane karepmu iso didandani. Ning merga nggonmu tansah keblithuk marang Betari Durga ya permoni. Wekasan kowe dewa sing apik iso digawe ala, dewa sing bener iso digawe luput. Iya apa ora? Kyai Semar. Lah kok dadi kaya mengkene kahanane Kakang Semar lah kok dadi Iwang Mikrun Manikmaya malah tedak nyang Madyapada. Lho, iki Iwang Mikrun Jatimurti kok malah melu tedak ning Karang Kadempel iki piye Semar? Ampun do kuwatir. Guru niku nek kula duwe karep mesti rak ngonten niku. Ning jane ora karepe guru dhewe. Niki enten sing bebujuk, enten sing ndombani ya Betari Durga niku. Lho. Panjenengan Betari Durga nggih. Mula sampean kudu sing ati-ati. Kula wis kelakon bangun jiwaning para satriya, para Nalindra Ngamarta, Ndrawati, Mandura lan kabeh kawula sak Karang Kadempel saperangan negari Ngamarta. Kanugrahane wis iso digayuh niku biasane pacobane cepak. Mula kudu padha tata-tata Ndara. Pundi kula cemadong dawuh Durga kula wonten timbalan kanyatan niatku kawanguran dening Kyai Semar najan setemene tak olak-alik keluputaning Kyai Semar mboyaana niat bangun jiwa uga becik nanging gandeng ulun tinangisan dening Betari Durga wekasan aku kudu tumindak ing ora prayoga goleki keluputaning Kyai Semar nanging ora bisa ketemu malah wis kadenangan yen to niate Manikmaya mau merga saka pamothaing Betari Durga mangsa borong permoni ketapna wadyabala
rekasaan jim setan mriprayangan supaya ngganggu adeking Kyai Semar. Aku ora kewagang nandingi Kakang Ismaya. Aku tak bali marang Kayuwangan Pandya Betari Durga. Wah. Jaramaya wonten dawuh mindho gawe ndadak sambat tekan Kayuwangan tinemene Wang Mikulun Bathara Guru ora bisa ngalahke marang Kyai Semar Badranaya lan ora bisa ngluputake marang Kyai Semar merga gegayane Kyai Semar nggo dibangun jiwa kuwi apan wis bener lan ora ana keluputane. Nggih. Nek gandeng kabeh baju barat padha ngelih lan butuh pangan. Pandhawa Sukerta ning Karang Kadempel. Semar Badranaya ya ning Karang Kadempel. Ampiaken wae laladan Karang Kadempel gawean geger Karang Kadempel ya Jaramaya. Inggih sendika ngestahaken dawuh. Kok maune ademe kaya ngene kok. Iki hawane saya anget. Tur mambu menyan. Apa? Oh, meneng. Ora perlu sedoten. Wah. Iki menyan Cina to. Ya aku ora. Kowe ngentut to? Hoy ora. Iki bener ngendikane bapak. Godane mesti teko. Iki nek ora dhewe ngati-ati ngrekoso malah nggugu karepe dhewe malah cilaka engko. Ha iya mula rasa dadak ngalamun to. Ya. Nek nganti ngalamun kowe mengko Kang Slupan Demit Betari Durga balane pirang-pirang do ngramyang. Ah iya. Mula to ngapa nulis apa to apa. Cangkeme iki diobahke. Mangan apa to nek ora ana Pak dus-dus ya dimangan ya ora masalah. Men supaya cangkeme iki obah, nek nganti ora obah ndak dangslupi apa-apa malah cilaka kowe. Kowe barang ya kudu meneng wae, Gong. Kowe aja nganti ilustrasine telat. Kae caper kok terus. Perhatian. Aduh. Trio. Aduh. Ndas kok buyar banget. Lah ngopo? Buyar wae. Wis. Trio. Siraku buyar lan yakin sumpah. Buyar tenan siraku, Trio. Oi. Wah, apa salah itu? Den, ketiwasan to lho. Piye, Petro? Bener ngendikane Bapak. Nek Karang Kadempel ajeng wonten godha sing gedhe. Lah nek mau Bagong ora ana apa-apa kok terus sambat siraku metro. Bar niku terus ngantem kula sakayange. Jengklet mboten ngerti niku kene napa. Wah, edan. Gong eling le. Eling ya nak. Elingo Cah Bagus. Iki masmu. Iki masmu Petro, Gong. Iki kaya matri mripate putih kabeh. Pripun Ndara? Wah, eneng sing ngangslupi Bagus. Wah. Wah, edan ditendang ora apa-apa.
Wah. Setan kok. Kowe nglangsupi adikku Bagong iki karepmu piye kowe? Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Oh ya. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Lek mari ora le. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Wis mari ya, Nyok. Wah, ora ngerti kok ya. Wis mari genah matane ireng wis nang tengah kok. Wis diantel ora. Kok kakake mawa pusaka. Pusaka napa? Nek eneng demit, eneng setan sing kuwi balane Betari Durga. Wene ana japa mantraku. Japa mantrane napa, Pak? Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ngono kuwi dunake ngono kuwi engko setane mlayu. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wis, Gaki. Yo kok yo. Ya dhewe ora temandang ndoro-ndoro. Ketemu demit-demit kang malah cilaka engko. Ayo. Udus. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Rasa dingetke rupane Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Weh lah Semar iki cangkeme mandi. Edan tenan kok. Demit kok iso kobong awake. Ayo, Gong. Heeh. Santai. Santai. Iya. Udus. Aduh, aku ora apal lho. Terus? Aku ketemu dong tak kabari. Apane? Coba mantrane. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Jadi ngetke ra kuat medeni tenan. Teguh Yuwana slamet, slamet nang gone Teguh. Aduh. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana Teguh. Aduh. Teguh slamet. Waduh Yuwana slamet saka kersaning Teguh. Wah. Teguh. Teguh Yuwana slamet, slamet nang gone Yuwana. Ketemu Teguh. Alah Teguh. Truk. Ora apal nggih. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wah. Udus. Wedan nyunggi gentrong. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Dapalke kok. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning. Oh. Ana. Ngembruki ora.
Ngapa iki, Kang? Ana demit medeni tenan kok. Medeni yakin sumpah aku ora mentolo kok ndelok. Kaya ngapa wae. Ora tak dipet mripate iki kek. Cilaka kudu ora weruh demite pokoke. Tegu Yuwana Samlet. Ana sing bingkem cangkemku ta. Tegu Yuwana Samlet. Slamet saka kersaning tegep. Ana slamet. Tegu Yuwana Samlet saka kersaning Gusti. Tegu Yuwana Samlet saka kersaning Gusti. Motar. Mata kok seneng. Nyandungi. Apa, Kang? Mbok medani-medani apa rene Durga iki? Ayo anggere kowe iki siap mental weruh apa-apa ora? Oh, iki to. Tegu Yuwana Slamet. Slamet sekolah Tegu Yuwana Slamet. Slamet sekolah. Kang, mati pisan. Arep buang kok ngantel ya, Tru. Dungane gawe wis. Udus. Napa bayangane gede. Kaget aku. Tegu Yuwana Slamet saka kersaning Gusti. Tegu Yuwana Slamet. Tegu Yuwana ngrusui wong ngomong cokot sisan. Werkudara Jaramaya ya ora nggo bali balamu. Aja takon dosa kecek ndasmu. Gaglak. Wah. Wah. Rasa dadak cangcingcung. Rasa dadak werna-werna. Bali ora? Balamu jak bali kabeh blegasakan aja ganggu gawe dulur-dulurku sing lenggah ning kene. Aja ganggu gawe sanak sedulur pepundhenku sing do lenggah eneng awu mboto Mbadratna kene. Ganggu gawe konangan aku mbolo geni. Nyuwun pamit. Bali. Semadangi jagat mungu-mungu sapucak ing bukir marebak bangsu mirap keneng soroting surya mega lan gunung
wiwit purwa madya wusana pun kelampahan niring sambikala ndara ya samet wilujeng kula sak rombongan uga pinaringan wilujeng kula warga mliki ugi pinaringan wilujeng donga dirunga sedaya nampi berkahing Wang Mahanasa wilujeng panjang yuswa lan tansah nampi rejeki ingkang tumpuk matimbun-timbun ya Semar purnaning gati paripurnaning adicara kula nyuwun pangapunten menawi wonten lepat pribadi lan minangka wakiling kanca namung menungsa lumrah mbok menika kedunungan ina lali salah apes lan mati mila kula nyuwun pangapunten mugi-mugi pasderekan menika saged sumambung dumugi jaman menapa kemawon mbok menawa Gusti keparengaken sing benjang saged pinanggih malih ndara